Padha semeteng ora. Lha apa? Kowe ra di dhuwit. Sing aku minta. Aku bayi. Aku yang mikir.
nganggur. Tenangnya, ini kalau sebut doang mau pacar, kayak muding mana? Ini lorek-lorek. Kita buat lah. Dah kok pacar itu. Sopo kada biaran? Ora sapa kok aranku. Yen gelem kowe manut to karaku. Aku bukan manut. Dadi apa aku manut karo kowe? Yo dadi wong kaya. Enak uripmu tiba kok gawe.
Peceti koyo iring sapi esuk ditobor awan bergawe. Lapo? Nek aku rabi negara ning Turki. Lapo negara. Saya ini rano negara. Sing ana urip mulya. Manut aku mangan celeng bedino. Mangan celeng mangan nyambik. Nyambik. Kowe ora sah ambene wong Islam e. Nggih. Kowe becik kowe sing manut mengko kowe bakal ngawahi ganjaran. Ora bisa. Ora bisa. Yen kowe iso nglangkai wangkeku, aku bakal manut karo kowe. Langkai wangkemu ning papan kene. Maju wae. Baik ya. Ora iki. Aja mlayu mikir. Sawangan, kancara wangus bosah-bosah, pindho bebener pace. Bosah-bosah, nanging yen ngadepi ke wong ora bakal udah. Ayo, dibuktekke wae. Para bidir apa? Wong Turki. Ya, iki lho bener. Malah mripat. Apa iki? Wes sitok ya, wis sitok. Geret kono sitokan. Jadi macan wis ape. Ayo, kembali. Manuk kok dari sini.
Aduh, dasku coblok. Dasku tukel. Aduh. Iki ning ndi kubure? Gue mulai ora ana dalane ndi kubure? Kubure ndi? Kuburan itu.
Rusuh melakung banter ngapa ndang roti nendang. Aku nang duwe ketoprak kamu, Jol. Roti ketoprak. Lo ngabrak tegel dungo kamu. Rame ora ngerti we. Weh, ketoprak ndang. Ketoprak wayu ngono arep takok. Ketoprak wayu manggone iki kok ndang. Saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jengenan, Kabupaten Pati. Weh, pimpinane sapa ndang ketoprak iki? Weh, mogol. Weh, goblok ora ngerti piye kamu, Jol. Aku aja ngerti, aku ngetes ndang kok. Bengi iki jarame acarane apa ndang? Acarane sunatan, Kang. Weh, sunatan kaya napa kae ndang?
engko pure ndak sing ngene nang ditokno ngono. Lali ndak. Nek ora kae pokoke udan. Iki ngono aman. Ora udan kan alhamdulillah. Ngono berkah kowe iki. Dongano ndak. Dongano. Dongano Kang ya. Muga-muga sudah tinggal waras. Muga-muga cita-citanya tercapai. Lu mana sing duwe gawe, muga-muga rezekine ora lokal ning tansaya kebak amin Allahumma. Sehat kabeh sak keluarga amin Allahumma. Selamat sing nanggap, selamat sing nonton, selamat sing ditanggap amin Allahumma. Alhamdulillah. Wes aja sesrek ngono ae ndang. Kok ngono ae Kang? Lah iya no, iki wis bengi kancane benda metu kabeh, ngene lakone ku apik. Lakone uluk-uluk ngono Kapten Lasarum Din. Iya Kang, ayo dong delok ketoprak. Delok ketoprak piye rek iku? Urung kok promosikno kok. Apane? Lah iki ketoprak Wayu Magro. Nek nanggep carane piye kowe lali piye? Iya, lali kan gampang. Lah badhe ngersakaken nimbali ketoprak Wayu Magro. Langsung mau numburi nomor ini kendali Kang 081 kowe naik 228 wasik 128 udah suwe besok nimbalan tidak besok nimbalan karang bene undiku kowe tenan lho aku esuk mangkat malah maksudnya saya nembalane dhewe calon muncul turu weh prei telung dino iya istirahat sih alhamdulillah wis yen ngono aku tak ngenakno awakku langsung ae digoyang DJ yo DJ ne Wayu Magro Wayu Magro lagi ini syuting dia masih production mantap channel Ya, sira bacane Wayu Magro. Apya ora. Langsung medun. Betul. Wah, ini salah makan semua. Betul. Ayo. Wah, kontenya ton. Wah. Iya. Wow.
semuanya lewat pelaku ini. Wah, guru. Waduh, semuanya geblak. Mati aku, semuanya gemerah. Oh, tenaga sini semua. Lamun Turki urung bisa berhubung, tak bacutke nggonku gawe geger ning Turki. Yen pancen koyo ngono, aku kang kepal nggonmu bakal rusak ana kerajaan. Wes! Menika Dokter Salukas arep mbok pateni. Yen to mbok pateni kepenaken terus mati terus entek. Ayo. Kowe becik dilebokake ana pakunjaran saben esuk disiksa. saben esuk disiksa. Rasake lara. Ora usah mbok siksa. Terus Paten ono aku. Maju. Mumpanya nesuk diirisi awake sithik-sithik. Njur disiram karo banyu ya. Ditakoni karingkian ana ing kerajaan Turki. Yen to ora kaya ngono mung ora ngaku karingkian ana ing kerajaan. Awase aku ora bakal dohke keringkian ora. Iya! Mas Ki Katri! Boke bangun jalan! Dokter Salukas. Wis tak akan dawuh.
arep ngadeg wae ora kuat. Satu. Apa njaluk ngapura? Uripmu kedrarang-drarang. Ora bisa ngrasake seneng kaya kanca kancamu. Mbok menawa wae kabeh mau luput. Nalika semono aku migatekake lawan anakku sah. Apa iso ngrasake sepiro nelangsane atimu saben metu saka omah. Mesti wae dina kanca-kanca. Apa sing luput sak? Wong tuwa ora bisa ngepenake anak. Kok rewangi ngalor ngidul golek tombo kanggo apa? Ning nyatane apa ora bisa waras. Malah sansaya nemen. Apa pancen aku gani apa? Rene tidak abah sat rumangsa kronto-ronto batinku sakwise aku bali ana omah sampean rasan tak kira sampean ora salah sing salah kuwi aku abah ora aku kuwi anak lanang wis ngancik diwasa nanging nganti seprene aku durung bisa mulyakno abah abah bisa ngingeti kowe guyu wis rumangsa seneng nanging abah iso ngrasake sepiro nelangsane atimu sing saben dinane dina kancamu kae sadya nek wong ora duwe ora sah cedak-cedak mesti kowe ora duweni kanca sak kabedane kelawan Sati abah aku mung kepengin abah ndang mari ndang waras supaya bisa nyambut gawe bebarengan kelawan Sati senajan tangga teparo lan kanca rowanku dak sia kelawan ora apa-apa abah wiwit saiki tak jaluk teteki ati mergo saya suwe ragane abah sansaya lemes ora kuat ora apa aja kondo sing kaya ngono lamun to apa emang kuning tumekane pati saja tak jaluk ora apa kowe bisa dadi bocah sing becik migunani aja nulah pakartine abah saja lamun to apa ninggalno Sati ana ing duka raya Sati ora duwe sapa-sapa mung kejaba abah kula kanthi kuwi abah aku bakal budidaya sekirane abah ndang waras ampekane abah sansaya suwe sansaya sesuk tak ya abah kolegi aku kuat-kuat abah lamun kok besok uripmu kelakon mulya tak jaluk Sati seneng tetulung
najan toke wong ora duwe. Mergo wong seneng ora kurang anggone ngalempono. Wong sengit ora kurang nggone nyajak nusa dadi bocah sing becik. Kudu koyo ngono meneh Abang. Abang kudu kuat. Kudu bisa nyawang sati bisa gayuh kamulyane urip Abang. Abang. Ani Abang. Tolong Nusati. Abah tadi Abah. Sati karo sapa Abah yang bisa Abah kuwi mati. Tolong. Ya kira ora ono menungso sing tetulung lawan aku. Mergo aku iki sapa? Aku kuwi menungso sing melarat ana ing dukuh raya. Aku kudu tetek. Aku kudu kuat. Abah. Sajroning atiku, aku durung bisa nampa. Lamun tuh kepisahan lawan sampean Abah. Sakwise Abah ninggal lawan Sati. Sawangen Abah, Sati mengurip kaijenan. Ora menungso sing tetulung lawan Sati Abah. Abah tayo. Sati. Sati. Ojo kebacut nggonmu nangisi matine wong tuamu. Percaya yen pancen kowe bocah ing bekti marang wong tuwa, sengsaramu besok bakal bisa nggawa kamulyaning urip. Waton atimu bisa nglilakake wong tuamu ninggalake kowe. Rungokke tembungku. Jumujuko oleh lautan hitam. Lautan hitam. Lautan hitam. Sakeplasan aku weruh cahya kang sumunar. Sak temah ana kawujudan
menungso kang mawa topeng linapis dening emas ora wanuh ora tau srawung kaporo dheweke sesorah lawan aku ngerti panelangsaning uripku mbok menawa iki pituduh kanggo uripku ing bisuke aku bisa nggayuh kamulyaning urip aku kudu tumuju ana ing lautan hitam ora ditangkepi wae aku bakal budidaya tumuju ana ing lautan hitam sing gedhe pangapurane sawetara sampeyan lan aku kudu pepisahan aku bakal tumuju ana ing lautan hitam lautan